Colok malam songo ada wong desa wong Jawa alat-alate colok malam songo. Ayo colok malam songo. Halo bos, balik mana nih channelku Pyok-pyok. Aja lali subscribe, soalnya subscribe itu gratis bos. Terus paidu, terus komen ning ngisor iki ben aku semangat maneh. Nak seneng share ning kanca-kancamu, oke? Halo bos, balik maneh neng aku, neng channelku Pyok-pyok yo. Saiki aku ape ngabuburit. Dioyone wis kurang 2 dino, posone wis oleh 28 dino iki. Neng ngabuburit ning rel gitar-gitaran karo mertonan. Ayo melak aku. Cekidot. Ayo, cekidot. Iki aku pegitaran ning rel karo mercon-merconan. Menjelang hari raya Idul Fitri. Jadi raya iki ben gak sepi-sepi nemen perkara corona. Ayo, meloki aku weh. Halo bos, aku pengen merconan. Guriku wis enak mercone iki lho. Banter to ora iki, suwi ra tak gawe wisan ya. Deloken wis. Ora enak. Terus dulu kita paus dilanjut. Ngomong toh. Ayo, siap terus. Siap. Hitung nilai ya. 1, 2, 3. Waduh. Ora Dik Meng. Banter ra ora pengen cumpleng rasane. Ngene iki wong sing kena stroke gak matek krungu suarane ngene iki kaget. Sing loro jantung. Saiki sing kedua iki jajal banter to ora sing kedua ya. Deloken wis, deloken terus Mas e. Aing deloken Mas e. Mas e delok sik. Tuh, hasil delok sik, Wis pecut ngomong guys. Urung to. Mlebu urung lho. Ora klebu wis sangen. Sing tukang taker delok. Andrian jadi. Lu kan nang gas e. Lha kok culpon. Yo kono to, rapi yo. Kirim gas, ra klebu. Manduk atuh sik to. Ayo. 1, 2, 3. Blucuk. Iki sing ketiga lho. Sing kedua blucuk. Sing ketiga iki kudu banter iki ya. Woi! Blucuk nah. Iki deloken iki. Iki nak pisan kas blucuk wis tak lereni merconan iku, oke? Mari ngono aku pe colok-colok. Siap. Isi. Ji, loro telu. Woi, pisan kas iki, bar iki aku wis tak lereni mercone. Soale sampai siap buka kene iki, oke? Pisan kas. Panik ciro. Panas ya coplok pisan.
Wah, blucuk nek. Wes talerane blucuk. 5 minutes later. Kecolok-colok iki lho. Colok-coloke saiki tak encepane sik. Karo adik-adikku ke dicepo iki. Siji, loro, telu. Jalan mantap. Colok malam songo ada wong desa wong Jawa alat-alate colok malam songo. Ayo colok malam songo. Colok malam songo. Colok malam songo. Yo wis ngono tok, colok-colok malam songo. Saiki awak dhewe saiki ape buka. Payahe buka. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like, comment, subscribe yo. Woi, subscribe.